sehingga saking mulyani Rasulullah dipanggil langsung oleh Allah. Urusan niku lek penting dipanggil langsung. Pak Lurah kok penting urusannya karo wargane dipanggil langsung. Tapi lek rapatek penting cukup liwat kami tua, cukup liwat RT, cukup liwat RW. Tapi lek penting dipanggil tenang. Ini menunjukkan bahwa sholat itu ibadah yang paling penting sehingga perintahnya Rasulullah dipanggil langsung. Beda kalih poso Ramadan, beda karo kaji. Lek kaji kalih poso Ramadan niku cukup lewat malaikat Jibril. Mula poso Ramadan karo sholat 5 waktu itu masih utama sholat. Poso Ramadan niku wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan, sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Jenengan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan ning centong anek wong isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi aja dilokne pancen kuwi wong lara. Ndak terus pripun diendangi. Assalamualaikum Pak D, waalaikumsalam. Luputku ngapuranen, aku lagi ngerti iki lho lek awakmu lara. Lara piye lek iki poso kok rokokan karo ngopi kopi berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi pancen aku rasir poso. Beda malih kaji, kaji niku ya wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji, sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampean lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning centongane wong tumpakane Pajero, tumpakane Camry, omahe tingkat tapi kok rong kaji berarti kuwi wong. Mula lurah sawentar ki sugih mergo wis kaji. Tapi rakyatnya akeh sing dereng nggih. Ah berarti ki rata-rata sing rawuh wong larat mergo rata-rata durung. Termasuk sing ngomong ki ya urung kaji. Berarti Pak Lukman wong larat, mula panitia tulung kok mulih aku sangonono. Mergo aku wong larat. Tidak untuk sholat, orang delok sugih, orang delok melarat. Sugih ya wajib sholat, melarat ya wajib, lara ya wajib sholat, waras ya wajib. Itu. Ning rata-rata wong centong karo wong ploso kuwi lek wis lara gak salat, rumangsane lara oleh ninggalne salat gak oleh. Sampeyan gak percaya jajal sesuk maghrib ning rumah sakit, lek rata-rata maghrib sing gluntung lek bangga gluntung ra salat. Ngono kuwi anake muni Bu ayah kok mboten salat, ayahmu lara. Malah justru lara ki lho salat to, mergo lara ki kemungkinane lek ora waras ya mati kok ninggalin sholat ini. Tetapi mosok kabeh wong wajib sholat panggah enek sing dipenging sitok ndil wong gendeng. Mula lek pengen gak sholat dadi wong, mula lek ning sawentar ning centong enek wong kok Jumatan panggah ning sawah ora mulih, kuwi berarti sing ning sawah wong. Anakmu takon, Bu ayah kok ora tau Jumatan, jawaban ayahmu mula sampe nek golek mantu tenan Bu, aja kok takokne penggaweane dhisik, sing kok takokne piye salate. Mergo sampean golek di mantu ra salat berarti mantumu ning sawentar iki lek arep enek pilihan lurah, sing kok sawang dhisik iki calone iki salat apa ora? Dongge, nek sampai sama duwe calon lurah kok ora salat terus menang, peh. Jan lurahmu. Lha mula salat itu istimewa. Lah ning kenyataane manusa niku ya kapirang dadi loro, enek sing gelem salat, enek sing boten purun salat. Pancen ibadah niku urusane karo akhirat, mula ya rada abot. Jadi sing bangkitne awake dhewe gelem ibadah ki siji sampean yakin karo akhirat. Mergo ibadah ki ning donya ora kena tuku montor yuk. Sampeyan nek tuku montor ki nganggo duit apa nganggo salat? Nganggo duit. Sampeyan nek tuku sego pecel ora payu sampeyan bayar karo salat. Mula ning donya ki manusa ki
repot karo ibadah apa repot karo golek duit? Mergo duit ki sing payu. Lho nggih, awake dhewe iki budal peteng mulai peteng iki jare kan sing digoleki lah ya mek. Lho rumangsamu maki aku koplo sore ini rumangsamu golek apa? Mergo duit iki lho sing kena digawe tuku. Nek ibadah ki ora kena gawe tuku nang donya. Mula gak kabeh wong gelem ibadah, mergo ibadah ki urusane karo akhirat, Pak. Mula wong sing gelem ibadah salat, ibadah Ramadan, poso, sugih gelem kaji. Kuwi wong-wong sing dodone iki iman karo akhirat. Mergo urusan ibadah ki urusan akhirat. Lek ning donya ki sing payu duit, lek ning akhirat sok sing payu ibadah. Sehingga ngaji ngenten iki kena gawe tuku omah sok ning akhirat. Lek ning kene gak kena. Jeng Nabi dawuh sapa wonge gelem teka nang pengajian. Banallahu baitan fil jannah miyakutin hamru alahu arba'una baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawene omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi omah nang swarga esuk regane iki pengajian iki. Tapi nek ning donya pengajian yo ora tek payu, mula gak kabeh gelem teka. Gelem teka ki mergo sing ngaji wonge jerene viral kan ngono ta. Ndajal kok lek sing ngaji kiai centong nyenyak. Lho padahal gak enak bedane Lukman karo sing wong centong lek ngaji ya padha. Padha, yo panggah karo Allah sok digawe omah nang swarga. Lho ngoten. Mula wong sing gelem ibadah iki alladzina yu'minuna bil ghaib. Wong-wong sing iman karo ghaib. Lah ghaib iki akhirat, lah iman karo ghaib terus wa yuqimunas shalah, lagi gelem nglakoni salat. Engko lek wis gelem pak iman karo ghaib, wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi loman gelem infak. Wong cetil iki mergo gak iman karo akhirat. Permasalahan urip ning donya tok. Duitku ki lek tak sedekahne ya kelong. Lek kelong terus aku lek arep tuku ora cukup. Ya mergo uteke utek donya. Lek uteke akhirat, gelem sedekah. Mula sering kali bahasa kula ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Diomongi kok mek menteleng itu. Ora kangge saiki tapi kangge sok. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya niku darul amal wal akhiratu niku darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales lho. Sampe ning donya mek kon ibadah tok ora diwales. Sok ning akhirat diwales tok ora kon ibadah. Jadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Sampeyan aja njaluk panen ning donya, Pak, ora diparingi. Panen ki nang akhirat. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Sampeyan aja njaluk dibetok ning kene, ora iso. Wong nek ora percaya karo yang betok ya ora percaya, ora gelem melu arisan. Wong nek ora percaya panen ya ora gelem nandur to. Wong panen ini sok, betok iki sok. Mulai takkan di bojomu Pak Lukman mulai ngaji judulnya apa Bu? Dongke. Mulai kan Quran kan dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Terus lafate wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Ngangge inama. Sesungguhnya pahala-pahala kebaikanmu di dunia niku diwehne yaumal qiyamah, Pak. Jadi ibadah ora kangge saiki tapi kangge esuk. Ora ibadah iki ya abot, ibadah iki butuh iman. Mula sering tak aturne urusan donya karo urusan ibadah. Manusa iki semangatan urusan donya, Pak. Lho nggih, manusa lek urusan donya lak prinsipe telu siji, apa? Ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah karo tanggane dulure kancane, duwe klambi ojo kalah, duwe kalung ojo kalah, duwe gelang ojo kalah. Prinsipe ojo kalah. Duwe jilbab ojo kalah, jilbab ngopo yo robani, tek kula robina.